Dina iki ana acara kumpulan keluarga cah. Nah, keluarga Bani Haji Amin Soleh cah. Mbah Amin Soleh iki mbahku cah. Bapake bapakku. Nah, iki mangkat aku cah karo bojoku cah. Nah, iki pertama iki acarane ring kuburan. Yang pertama iki nggone makame mbane Hit cah. Nah, iki aku tekan makam ki wis do maca Yasin cah. Aku mau telat cah. Nah, Hit iku kebetulan iki tuan rumahe cah. Nah, iki bar ko makame mbane Hit. Terus iki ape pindah ring nggone makame Mbah Haji Amin Soleh cah. Nah, iki perjalanan ring nggone kuburane Mbah Haji Amin Soleh. Nah, iki wis tekan makam Mbah Sangku iki cah. Nah, iki do gawa dingklek dhewe-dhewe iki cah. Nah, do ngusungi dingklek dhewe-dhewe cah. Nah, bar ngono kuwi iki langsung pindah ring omahe tuan rumah cah. Bar ko makam ki acarane makan-makan cah. Nah, iki ning omahe Hit iki cah. Nah, iki telap. Nah, iki pak aku padha melu telap. Nah, iki do glegek iki cah. Wes ngono ya cah.